Niki gadah keluwihan, saking luwe niki ra iso mingkem niki lho. Keluwihan ini niku tok. Ora iso. Keluwihan apa luwihan? Ayo coba monggo. Nek keluwihan ki rak ya kepinteran. Nek luwehan ki rak gampang njaluk mangan. Leres. Nika pancenipun Mas kula niku bathok bolu isi madu. Lho, sik le. Aja sembrono tembung. Niki nek bathok bolu isi madu disawang saka njabane elek ning jero ning gilani. Kowe omong Mas. Pisane kok kaya piye to iki? Plecak-plecek mung biyen. Lho, niki ketoke guyu Mas. Sejatine mboten ngerti. Lha piye? Sakjroning esem niku enten apa? Sakjroning esem meneh. Sakjroning esem niku mung pamer untune anyar niki lho. Oh, untune anyar. Untune anyar. Wah, panjenengan mboten pirsa kok pripun to. Lho, kajen lan ora ki arep nguyuh to, Dik. Kok ketoke kok terus bablas. Ora pamit kancane iki lho. Pamit kancane. Nggih. Pangapunten Mas Sun. Menika tasik kakang kula sedulur Sinara Wedi. Kakang. Nggih. Tinemune kakang. Menika mbajengipun kula, lajeng kula nomor kalih. Oh. Kula menika sampun dipun weling, dipun pasilahi kalian bapak kula almarhum Bapak Jolego. Aja nganti kowe pisah utawa adoh karo Masmu Lejo Klitik. Ngendikanipun bapak kados ngaten Mas Sun. Iya, piye? Kula sampun hampir 18 tahun kula perjalanan menjadi pelawak komedian, selalu saya dengan Mas kula. Biarpun yang lain-lain itu sudah pirang tahun? 18 tahun. Lho kleru lho. Pripun, Mas? Wong kowe melu aku sadurunge kuwi kok iso 18 tahun to. Lah kedahipun kurang suwi. Lho, kula niku yang mulai meranjak karir mulai pun ngrasake penak, Pak. 18 tahun. Kowe melu aku tahun 2000 apa rong penak to? Rong penak sing mbok utang kok sian. Iki wis akhir-akhir iki lunas terus iki. Iya. Iya, kowe. Lah ya sing mulai 250 to. Lah inggih, proses membawa sukses. Ora ana wong mulya yen ora didasari saka rekoso. Ngoten. Kula iki rekasamu karo rekoso kali panjenengan ewer-ewer teng pundi-pundi kula lak nrimo. Iya. Wong ki yen nrimo syukure gedhe. Terus aku lek duit akeh lho Mas. Aku ki ora oleh duit akeh. Sami-sami nrimanipun. Oh iya. Panjenengan nggih ngangkat derajat kula, lajeng kula nggih nempil kamulyan wonten panjenengan. Gandenganmu biyen apa ya aja kluduk? Mas kula niki to. Gandenganmu biyen lho. Kula niku seiya sekata sehidup semati serumpun sepenanggungan. Tidak akan mencari pasangan lain kecuali mas kula dhewe. Tresna kula sundul langit kalih niki. Arep digolekne gandengan apik kaya ngapa? Kula tetep mempertahankan mas kula. Sebab siji sing kula cekel. Napa? Sing iso kula hapusi mek niki tok. Liyane ra iso. Lah iya. Isane ya ndonga. Mbok cobi panjenengan dangu. Le. Kepiye wartane aja mluthuk? Sing gagah to awake iki. Saya bagus to. Gumun aku. Pirang-pirang dina ora nyawan kok gayamu kok beda. Mripatmu apik, samubarangmu sarwa apik. Esemmu ki lho merak ati le. Ngono. Lho, suwun. Kok kaya eneng sing kurang jangkep to? Dalem eneng sing kurang jangkep. Ampun. Cukup. Kap. Lho, yo gawe orientasi bahasa sing penak to. Kok ming cukup sampun matur nuwun. Yo tata bahasane sing apik. Wis mbok entek ning ngarep mesti omong mangsowi ngono. Aku tuh omong apa? Aku ki adimu sing mbok nggih jembatan. Mula aku menjembatani panjenengan. Tapi jembatanmu kakean kedawan. Aku akhirnya kentan kata-kata. Yo inisiatifmu piye ngono? Kowe kentan kata-kata. Piye, Mas? Piye? Sae. Seneng saniki. Kowe iki semeleng-reng lho nyapa. Kaget, Mas. Nyawang aku. Mboten. Apa? Anu golek dadan dipindah ning tengah rika kula niki. Lah nyapa? Biyen kan bendina ning pinggir iki. Sakniki ning tengah rika rada ombo. Nggih. Jedinge ya dhewe ombo. Biasane lan jeding kula teng ngene jeding ombo. Pojokan, heeh. Sakniki dhewe ombo ngene suket-suket rika sakniki. Matane suket-suketan ayo Tegalan to kene. Lah iya ning kono mau wis penak. Kowe iki yo ngampur kok iso. Wis alhamdulillah. Alhamdulillah awake dhewe saged mriki malih. Pak Tom. Lah iki lurah sing arepe dilebutne lambene dagelan iki Pak Tom tok iki. Kok iso ngono. Lah pirang-pirang tahun kon rene sampai saya itu terinspirasi karo Pak Tom Bayaki. Nggih. Pak Tom Bayaki itu adalah lurah yang beramanah, lurah yang paribasane Mbah Lurah sing genah. Nggih. Aku kadang-kadang terobsesi karo asmane Pak Tom Bayaki. Kok saged ngoten? Sing kapan hari itu setelah beberapa tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu, Mas Sun, Kula niku ditimbali Pak Tom dan saya itu mempunyai gagasan bahwasanya muga-muga sok ben anakku yen lahir derajate ben kaya Pak Tom Baihaki. Alhamdulillah. Akhirnya aku meling karo bojoku, Nduk, sok ben lek anake lahir kudu jenenge Tom Baihaki. Kaya nulat beliaunya. Dan dek iki lahir alhamdulillah angsal pandungane Pak Tom. Ayo ben nyun pirsa. Dek iki lahir anakku tak jenenge Tom Baihaki. Lah kok geger karo bojoku lho. Lah wong asmane bagus, piyayine ya wicaksana. Anak iki jenenge Tom Baihaki, Nduk. Loh, ya bene wong jenenge karo bojoku. Geger ki ya ngopo? Wedok dipek anakku lahir. Oh, lah kowe iki ya mingsle kok. Mingsle lambemu mingsle. Akhire timbang kisinan tak wae Tom Baihakiwati. Aku wis ngono akhire. Ngono kuwi arep Tom Baihaki arep laki dan perempuan tuh emansipasi sama aja. Kowe asmu ki nang Joko. Nggih, Pak. Ngerti ta artine Tom Baihaki? Lah, bolak-balik kula niku. Apa artine? Pak Tom Baihaki itu. Lah artine apa kuwi jeneng kok ngendi? Jenenge Mbak Lurah. Iya jeneng kok ngendi? Ya kok wong tuane Pak Tom. Loh, maksudnya iki Jawa apa Arab apa Inggris? Ya Jawa no. Sampeyan iki paham piye? Lah, ya wong Jawa ki jenenge Pak Tom Baihaki ki wong Jawa, oh ora ninggalke Jawa iki ya Pak Tom Baihaki. Tom tegese. Tom ki jenenge sadurunge Baihaki. Lho, paham ora sampean? Ngene lho. Jenenge kata-kata ta. Lah nggih kata-kata. Iki Tom ki apa? Diomongi kuwi tulisan. Lah ya Tom Baihaki, Tom iki tegese apa? Tulisan ngengkel sampean iki. Sampean iki lho sing ora paham. Tom ki ning dinding ki ya tulisan. Lah ya tulisane TOM. Diwaca. Tom. Tegese. Ya mung jeneng kok ngengkel ya. Trek kok tak. Butur kok teko sampean. Ora tegese umuman karep ki lho buderku. Maksudnya di dalam Pak Tom tuh wenten apa? Usus. Enek apa? Aduh masyaallah. Mriki lho mula kula iki nek teng arep njagani nek niki lambene mbleset tok. Pak Tom Baihaki sing dimaksud Mas Sun Gondrong, di dalamnya Pak Tom Baihaki itu kalau dipanjangkan seperti apa? Maknane apa? Nah, ngono lho jelasno. Pak Sun. Nah. Ngono. Pak Tom Baihaki. Tom ki perpanjangane piye? Tom. Alah contongmu. Mbak yo nglenggahke Mas Gondrong sithik to. Nyapa dilegahno ngono linggo dhewe dilegahne iki apa? Iya maksudnya Mas Gondrong ki blangkonan nyapa? Ya ndalang no. Mosok ngono mudin. Wah, jan kok iso Pak Tom lenggah. Pak Tom. Jadi, Pak. Lah, kok malah dadak nyambut karo Pak Tom tegese asmane wong bener kok. Lah nggih. Aku lali to, Pak. Tom ki apa? Lah nggih. Pak Tom, weh, jas. Jejer Pak polisi. Nek Pak Tom jejer polisi dikira Pak polisi mengawal pejabat. Aku tahu, budal kawal polisi malah kayak apa jenenge penonton yang bengok. Lah maling kecekel kayak. Oh no. Ayo. Pak Tom ki TOM. T ki takwa. Dilihat dari stylenya beliau Bapak Tom Baihaki itu memakai jas utawa jaket kagem songkok, itu beliaunya menunjukkan jiwa ketakwaan, jiwa kedisiplinan manembah marang Gusti Kang Aryo Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Nah. Sampeyan ki diomongi malah tingak-tinguk lho. Ora kok aku nata. Enggak. Ha, pelekne sampeyan. Ha. Kok nggih ha ngono, Pak? Tom kok. Tapi yo o. Kowe iki langsung o to. Lha kuwi nek ora tulisane. Cengesan. Kuwi nglirik rokok piye? Mas Luduk. Lah si rokok tak kei. Piye-piye ki Romo ki paling ora. Lah apa enek Tom terus enek hal iki udah bom. Iya, wong tuwa ki nggone ngluput nek ana kaluputane piyai sepuh ya dilenggono. Oh, orangnya bijaksana dan sudah terbukti beliaunya ngasto ana ing telatah Blabak kene iki beliaunya sudah dipercaya oleh warga masyarakatnya. Ora nek tinane lurah sing bijaksana nyatane ngantek saiki ya beliaunya tetep ngasto. Amin amin. Ya ora? Nggih nggih. Lho, berarti wong Jawa ya. Nggih lho, Bos. Wow. Ngomong iku oh ta, Bang. Nggih. M. M ki madhep manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala sing disuwun apa muga-muga warga masyarakat Blabak ngriki pinaringan gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Alhamdulillah. Lho, Bos. Kula niku yo nggih. Berat. Bagi bahagia. Maksudnya bahagia. Tegese sudah terlihat bahwasanya beliau itu bahagia, bahagia dalam skup internal dan bahagia dalam skup eksternal. Ora jerone tok ning jabane. Jabane tok, ora jabane tok ning jerone yo yo bahagia. Bahagia njaba. Lho nggih no, Bos. Sehat pikirane. Sehat keluargane, sehat warga masyarakate. Kadang-kadang enek wong nyeneng iso nyenengne wong, ning atine dhewe iki susah. Kuwi jenenge munafik, Bos. Kaya kowe kuwi ya. Lho ora lho. Kok kaya kula ya. Kowe ora bahagia. Lho, bahagia no, Bos. Urip pisan ki nggo bahagia. Jangankan saya, bojoku yo tak bahagiakan. Masya Allah, Mbok, tumbaske apa anggon-anggon po? Ya jenenge kene iki wis sukses kok, Bos. Lah kok dek iki dicuni Mas kok sampean geger nyapa? Lah aku meneng kok. Wong wedok ki mulyane wong lanang duwe kaya disenengke paringi arta. Lah ya wis. Kok anggon-anggon. Lah ya wis bojoku njaluk tak kono-kone Mas. Aku akhirnya meneng. Ya kudune ndang cabudan. Kowe kowe ora tau ngrungokne kata-kata bijak kowe. Piye? Diam adalah Mas. Lah ya wis. Lah iya kowe ora ndak budang apa? Diomongi kowe iki jenenge pekok iki jenenge. Piye to iki? Tidak bener kowe. Ora bener lho, Bos. Diam berarti Diam Mas. adalah emas. Mas kok aku. Lah Lho. Diam. Diam adalah emas. Emas. Lah lah nggih, mulane bojoku njaluk emas aku meneng. Karena diam Adalah emas. Oh, bocah iki majenun gitu iki. Lho, karepe iki meneng ki ora kok meneng terus meneng dekem ki ora. Tapi akhirnya ya mek meneng tok mek tak nggo guyon tok. Lah ngono. Tapi tetep kula tukokne, Bos. Tapi gak colong. Lho mboten lho, tetep kula tukokne, Mas. Dek wingi kula tukokne kalung lho nggih. Nggih. Karena saya prinsip saya untuk hidup dengan istri saya, Bahagia. saya bahagia, istri saya juga bahagia. Nggih. Dek wingi tak tukokne emas ki gulu ya. Nggih. Kalung ya. Nggih. Kuwi gedene sak pelek. Wah, Loh. iki lah. Sukses kok, Bos. Bojoku ini melakukan Masya Allah. Bojomu. Iya lho, harus bahagia Lah bojoku. kamu kok ndase cilik. Loh, saya masamu orang-orang ya. Ora dasar dia aku. Nggih, nggih, nggih. Iki lho, Bos. Gelang niku nggih. Nggih. Kok tukokne nggih ngantek kolengen. Loh, Gelang ya ngantek kolengen. mulya kuwi. Loh, iya lho. Ali-ali Ali-ali ngantek driji sikil Wong mampu. Wong mampu lho, Pak. Iya. Suweng ceplek Suweng nggih, Mas. ngantek kenean bolongan, Bos. Ngantek gawe sing ditindik. Loh. Dadi ngrembel. Iya, kuwi mergo kesuksesan lho nggih lho. leh mung nglawak, kesuksesan leh bakul, Leres. leh dudulan kaya. Nggih niku. Lah Payumu kok Loh, wong kula niku untuk memuliakan sebuah apa jenenge seorang istri ya, Pak. Ali-ali mbok pundhut. Bek, Bos. Dri Gelang ngantek kolengen. nggon lengen bek Sak pelek gulune. kuping. Kuping ngantek bek ketek tindikan. Lah terus kuwi ndine sing mbok we Mas. Ngantek bingung to, Bos. Iki ndine tak tukokne Mas aku. Loh. Untu, Pak. Untu piye? Untu akan merotol kabeh. Ganti Mas. aku. Weh apik kuwi apik. Eh, jos yo. Eh Dadi bojoku sing yang ngrisu lho, nek plengah-plengeh ngene. Pamer tanggane. lah ditekoki ya apik. Iya lho, Nek salaman ketok gelange. ketok gelange, ketok gulune, Nggih. kalunge, Nggih. nek guyu reng-reng. Dek iki takoki kami tuwa piye? Lho ya nek guyu tok. Bojoku iki. Lah kok guyang-guyu? Ya mergo untune Mas kok, Bos. Iki jane bosok iku kuping. Iki nuwun sewu lho, Mas. Hebat lho, Bos. Ba to. Nggih. Sing nek teruse to. Sik enek lagi, Wis sik eling to ya. Ya eling no. Lah aku ki sutradara ya. Ya. Yakin. Wah, cepet nek niku cepet, Pak. Loh, iya. Mergo penak. Penak, penak. Ya, Yakin. maksudnya Yakin tegese yakin beliau mengemban amanah sebagai lurah, yakin beliau mengemban amanah sebagai presiden rumah tangga, insya Allah kedepannya keluarganya bahagia, masyarakatnya juga akan lebih bahagia. Sing penting kun fayakun. Yakin, Bos. Manunggaling kawula Gusti Iya, lho. Gusti yang kawula. Kun fayakun mergo kun ki nek telu, Bos. Kun siji, Kun siji sing madangi jagat, kun loro, kun loro sing ngangklang jagat, kun telu, kun telu ki sing nggur panganan utawa nggur rejeki. kuntul. Loh, iya lho, Bos. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Iya bener bener. Kuntul, Pak. Jangkrik mbok disiki. Aku ngawur ya apa Mbak? Lah iya ngangklang jagat iki kuntul. Iya Oh, bener. dadi kuntul iki ngene. Ngangklang jagat. Oh. Ngono lho, Kun sing angka loro sing madangi jagat apa kuwi? kunang-kunang. Ning ndi-ndi gawa lampu. Nggawa lampu, padang madangi jagat. Kun sing Cengengan. Sabar. Aja geger sih. Rupanya kaya kiai gendeng. Loh. Nek kaya kunang-kunang gitu. Loh, sing madangi jagat to, Bos. Kunang-kunang kan ya madangi jagat to niku. Oh, iya, ngono Lah ya, nggih, kun sing angkal jagat menika kuntul. Kun sing kun telu. Kun sing telu niku kun sing nggawa rejeki. Menika kundangan. Elek, Mulih mesti papat. nggawa berkat. Sing papat enek. Napa enten? Kuculuk. Kun no. Enek kun sing cilaka. Apa Mas kuwi? Kunduran truk. Lho, Iki maksud Ilmu lho, Bos. Maksud ki ora paham. Ora paham sampean iki, ora ngerti. Ilmu sejatining diri iki. Ora paham jenengan lho, Bos. Ngeten iki. Sing ndi to iki tak paham. Kuntul iki lho. Tambah diisi. Kuntul iki lek diwaca cara biyen Lekok. Kuntul. Gah, lek aku yang cara waca tulisan biyen. Gah, bukan saru-saru mau. Boten dhewe. Kowe kok nesunan ki piye to kok iso? Lah wong pinter kok sewa. Ya ora oleh bloko suto. Ingkang pungkasan ki. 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 Kintil. Lagi pun gak kok sik to nyapa to. Ya bene wong duwe pemikiran sumbangsih kok. Ki menika saka tembung kitab suci sing diadep. Bendinto bendina. Bendina ora kok bebintita. Karepe muli bendinten karo bendina. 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 Saben dinten beliau Bapak Lurah Bayaki. Tom Bayaki menika ngadep nggih menika kitab suci Al-Qur'an, Bos. Kula niku pun paham kalih Bapak Lurah. Wong kula niku nggih guru ngaji teng griya. Masyaallah. Guru ngaji, Mas. Guru ngaji. Lah, nek gone TP ki berarti ki wetengenmu ki. Lho nggih no. Masjid. Guru ngaji kula niku. Tapi kula niku bagian belajari Iqra siji, Bos. Oh. Belajari kok Iqra siji. Yo paling ora iki tekan jus ngono. Dadi mek aba, abata, aba, ba, a ngono. Alif kasra i ngono kae to. Iya, aku wis paham ngono iki, Bos. Alif doma u. Ngono iki wis ngerti kula. Bos. Oh, patekaten. Lah. Ngajimu kok ndi, Drong? Lah kuwi ngomong lah kan sampan ki lho, Bos. Tak peteka. Ah. Cengengesan. Alif peteka. Iki gedeng nih, gedeng nih. Ngetes aku iki. Nyapa? Ngene lho, wong ki Jawa kudu jawani, wong agama ya kudu ngajeni. Ulama umarok budaya. Iki kudu nyawiji. Ngene lho, iki ketok ngene iki lho. Awake dhewe tetep bermasyarakat, berkesinambungan, sinergi. Alif jelas. Sero. Terus sampean ki tak jelas nih. Iya ya. Sampean ki berarti ki jenengan ki ra ngajeni. Napa, Mas? Sampean ki dalang kemlinthi mek jenengan. Lho, kok iso kemlinthi? Mas, Masun ki nek kemlinthi ya mungkin ora nganti ngasto nganti tekan seprene. Lho iki kategori dalang kemlinthi ya Masun dong. Ora iso lho kemlinthi. Ora percaya kowe. Nyapa? Awake dhewe ditanggap madhep rono. Sinden ditanggap madhep rono. Ditanggap malah madhep depok kita ngaji ya. Cek to, Mas. Ning dinding kon mosok wayang ngene kene terus dalange kon rono lak ya ora apik kok iso. Wong iki kudu rono rene ngono lho. Lah ngono lho ajar-ajar. Rono aku madhep rene. Lah aku madhep rono aku madhep rono. Ngono lho. Ayo jajal aku madhep rono. Madhep rono. Aku yo madhep rene. Wah, bel, pamer, ben syuting. Kowe iki asnar maido rene to kowe. Kok iso mangsane. Pangapunten Mas. Menawi kula menawa tasik nglenggaken panjenengan. Nek Mas kula niki ngajeni aku. Nggih no. Lah kuwi tata krama subasita sopan santun adat ketimuran wonten. Klutuke diajeni ya ora ngerti, ngajeni ya ora. Niki lho, sama ora ngajeni aku kok. Lho. Nek pengen diajeni ya kudu ngajeni. Carane ngajeni piye? Yo tata wacana. Kok tata wacana mbahmu iki kok iso. Wonten. Mula kersanipun Abdul. Niki dalu kersanipun larasipun sekeca kula tak nyuwun ngampil slendro mawon, slendro. Slendro ya. Nggih, nggih. Kembang. Oke no. So, pariane ora kowe. So iso. Piyayi ngriki niku piyayi ingkang remen selawat, Mas. Mau. Lapangan kula sing delok akeh. Alhamdulillah. Madhep rono kabeh. Lho, mergo golek kancane. Nguyuh, nguyuh iki, Pak. Kowe iki jan matane yo ndelok ngono nyapa to kok iso. Banci tok. Kowe iki yo ora dadak wong iki nyambut gawe ora nyawang rono-rono. Dulurku tok ning ngono. Kae ngombe kopi ora nguyuh. Ya. Iso ora? Iso. Tapi Mas. Ini yo kan ya sing madhep kidul. Enten. Ya. Yogone sampean sik iki murung balik iki lho tekono ning ndi mu. Ketok-ketok banci tok. Ya ora kok iso. Tapi padang rembulan. Rembulane bunder-bunder seser. Yen pengen urip lumayan, salatmu kudu sing bener. Ya, tipe sap. Salatullah, salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulan, Rembulane tanggal-tanggal 1. Tok. Iya lho kowe iki. Piye to iki kok Kowe menenge? tak gajuli nek ora iso. Tak gajuli. Padang rembulan, Nah. rembulane tanggal 1 iki parikan lho. Oh, alah. Lah kok tok meneng ae piye? Wong loro ki gantian ngono lho. Ngono lho. Nek Mas Sun ki wis ngutus kon nembang solawat. Kowe lak ngerti to? Sapa sing kersa utawa gelem seneng solawatan kuwi diakoni karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalam. Nah, Ngono lho. Ngono. Ora iki kok iso. Ayo. Ki tengen sik kok lagi ngiwo, kowe aja cengkengesan kok. Dijak solawat kok iso. Kayak mburine tok. Masalah. Kok iso? Kayak ora cengengesan ngono lho. Tok. Awas. Kowe tak gajuli lho. Siap. Siap. Ayo gajul to lek. Tengen rumiyin nggih, Mas. Iya, sampeyan. Tengen rumiyin mangke lajeng kiwa. Kiwa. Nah, dimirengke. Iya, iya. Tengen sik terus lagi kiwa. Kenyeh, kenyeh. Bisa, bisa. Aku mumpung seneng karo awakmu lho. Iya, iya. Pak, aku cangkeme iki lho kok iso. Aku sik tengen iki lho kok iso. Tengen sik njur kiwa ngono ora clitisan. Lah ya aku piye aku piye. Lho, entenono aku sik. Wis teko lu dinteni nyambut jero iki. Maksudnya ki aku sik sampeyan engko. Nembang lho. Ngono. Aku Kiwa terus tengen. Aku piye? Lho, engko kok iso. Ya, Mas. Padang rembulan, rembulane tanggal-tanggal 1. Tok. Iya lho. Ayo. Lah wis kene entek. Nggon nembange kok iso. Kowe jaring ko. Lho. Piye to kok engko saiki iki lho? Pak. Diomongi saiki iki aku terus sampe Golek gedeli ya. aku terus sampean. Aku terus Ayo jajali. ganteng yo ngileran. Aku Kowe iki ra ngerti leh ku lara sariawan pirang-pirang. Oh, sariawan apa? Pirang-pirang tahun mek. Wong trayo wong pawakane ngene iki ya angel. Lambe oleh sing merongos aku. Terus Ngileran kowe. ayo. Ayo kiwa sik Ayo tengen. langsung ayo. Ora Aku sik. Aku sik lho. Aku sik ayo. Pak. Jenengan iki Lah, main mawon. Sampean melu ye. Eh? Melu. Ora melu Kok aku. panjenengan kok Padang panjenengan. tok, padang tok. Aku kok. Padang rembulan tanggal 1. Nadane terus. Dalang lho. Nadane, Mas. Dalang lho. Ora, iya ya nadane. Sampean oleh tintingane lho. Eh. Eh. Padang rembulan ngono lho. Padang Pa pa. Pira? pa Pa. ngene kok larang lho iki sun iki. Iki jan. Yo ngene lho, alon-alon iki lho. Pangapunten, pangapunten. Pa Pa. lho cocok lho kok iso. Ayo jajal sampean. Malah contongmu sing bleset kok iso. Padang rembulan, rembulane tanggal-tanggal 1. Kula jo kluthuk ngaturaken matur suwun Pak Tope Haki. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulan, rembulane tanggal-tanggal 2. Bocah nom-nom kudu sinau besuke aja nganti bodho. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulan, rembulane tanggal-tanggal 3. Kula dongane sedaya mawon awet gone momong anak putu. Salatullah. Iki lho. Kacau iki. Iki wis ning tengah-tengah Nah. wayahe klimak sukses lho. Nah. Aku mbok ngakon ngapalne sing Repote. Repote yen dadi lurah. Ngono ya omong ngono lho ora dadak-dadak ini mau mbok omongi 1 2 3 4 ngono ku mau. Saiki mbok ganti neh. Pelawak ki improvisasi spontanitas Profesional. ngono lho. Kowe Ora iki kok kok dadak Tulisan nggih buku pelawak. apa iki? Repote yen dadi lurah. Insya Allah Mbah Lurah amanah. Rono rene sregep ngibadah. Insya Allah gesange genah. Ya. Repote yen dadi kami tuwa. Kami tuwa ndi? Loh, perangkat kabeh melu. Insya Repote yen kami tuwa. Insya Allah cedhek karo warga. Aja lali sregep ndonga. Insya Allah ahli suwarga. Apa-apa ki nek dadine apik mesti apik ngono. Repote yen dadi bayan. Bayan. Ayo. Repote yen dadi bayan. Ora lali nindakake perintah pangeran. Dikire sak dalan-dalan. Rezekine sak paran-paran. Malah mbok Ya modasku. genti no mosok angguran mbok cipak-cipoki ya. Salatullah. Salam. Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi penonton. Wangel grup cocok. Iki apa-apa ki dicandak ben terlibat semuanya melu seneng ngono lho. Repot yen dadi penonton. Penonton, penonton. Penonton. Jeng, penonton. Linggu wis sak enggon-enggon. Dongane ikhlas mesti maton. Tak dongane iso tuku tronton. Repote yen dadi bakul. Bakul, bakul, bakul. Bakul melu kabeh ndelok kok iso. Omong ana sing bakul kacang kae. Aja melu ndelok dagelan. Bakul mah kacang cukup kok mburi ngene ae. Ayo. Repote yen dadi bakul. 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 Ah suwi men to iso. Mikir gedeng aja iki. Ayo, aku cacek kok iso. Rezekine kagem tumbas sekul. Rono rene mesti seneng kumpul. Kumpul kok wis mbok disiki mau. Ayo, iki disiki. Karo bojo ya tetep ngrangkul. Ayo, ayo, ayo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok salate wis genep 5. Wonten yoga sing tukang gendang. Insya Allah sregep sembahyang. Repote yen dadi sinden. Sinden, sinden. Sinden. Kam salate ora tau leren. Pojok dhewe sindene Mbak Kori. Bengi nyinden subuh sregep ngaji. Repote yen dadi dalang. Ora lali nindakake sembahyang. Wonten dalang namine Sun Gondrong. Subuh duhur ngasar maghrib isya ora bakal bolong. Isa. Ya ngono. Jadi ngono. Kok ngerti nek aku iki? Asine piye? Asine piye, Bos? Asine ora ngono kuwi. Kowe iki yo bleset to kok iso. Tegese ora ngono kuwi ora mung 5 waktu tok ning tahajud ditindak. Masya Allah, layakno batuke ngapal, Bos. Ngapal lho nganggur sujud ini bangkrut. Aku lho sembayang kurang wektu. Oke, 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 oke. Ini nganti kurang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Supaya lek Siap, siap, oke, oke. supaya kae. Nggih, sinten Mas? Cengek. Ora percaya, Bos. Kula ngomong cuma 5 waktu guyu aku. Maksudnya Getut-getut. nada ngomong Kurang kusuk. kayak aku. Nggih, nggih. Maksudnya piye karepe? Tegese gumun, Mas, gumun. Aku lagi sembayang. Nggih, nggih. Ya aku piye mulang aku cacang. Ngaten. Kowe ora ngerti, Mas Sun ki leh nek mejang Mas Kluthuk. Nggih. Mas Kluthuk ki saking tawaduk tawakale leh ngibadah. Sujud ora tangi-tangi, Mas. Oh, tangi, Mas. Oh, Ngono Mas. ya? Nggih, wong arepe tangi piye untukku ketelu sajadah, Mas. Angel kok iso. Coba le, Apa kae sudah? sinden niko nomor loro ya. Nggih, Oh, nggih. ngaten, Oh, nggih. nggih. Siap, Oh, siap, Mbak niki, Mbak. Sinten, Mbak? Suci. Susi. Bah, lah kok ngombe sik ya ya ya. Haus, haus. Ya, ya. Coba, coba sepote, Pak. Sepote, sepote, sepote. Yuk, kene kene kanca-kanca. Itu manggelah coba, yuk. Kene. Sepote apa? Loh, kene. Cepadha nelongso Zamane zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja beteng yen dikongkon ya sing temen lah apa to kanca ati kerep lara ora gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata. Pun. Iki lho Mas Kluthuk. Nggih, nggih, nggih. Karepe Mas Sun Gondrong ki saiki sing ben ora katon monoton, njur saiki sampean digoleki gandengan ngeten iki. Tuh, kepenak ra? Sehat, Siap. Sing halus, sehat. nggih. Nggih. sing halus. Alhamdulillah. Ora ngono. Nggih. Sehat, nggih. Alhamdulillah. Ha ki malah kaya blekok lanang karo blekok wedok kowe kok. Mek montak mantu tok ki. Ayo kene rada maju. Ngono. Alon-alon ki piyayi Surakarta Hadiningrat. Mosok? Mosok tenan. Ngono. Kok iso mbok getakke ya rada selo-selo. Nggih, ngapunten. Halus. Ya hati lho, ki lek kaget, ki mesti melet. Lah ya. Wong bocah latah mbok jurak-jarak endi iso ndang mari ki to Mbak. Nggih, betul. Pangapunten. Nggih, Mas Jo Kluthuk Dede. menika mboten saged jaga. Piye to? Wong wedok ki kudune kepiye? Jajal jambung, jambung. Eh, eh. Wes, wes, wes. Wes. Kakang, Kakang. Aja mbok baleni, Kakang. Iki kok nek koyo ning Blitar cup, aku turu latar. Ora ngerti. Biyen tau yo iki kasuse iki, Pak. Mantene sapa kae? Rabine anu sing mayang Redi Mbelung. Ngono. Niki sing nyinden kula lungguh teng riku. Suwargi Gareng Salatiga lho enten to guyon. Ambungen Mas Kritik. Lah kok dijambung tenan, Pak. Peh. Kula iso rat. Oke. Wah, ora turu omah 3 dina kula, Pak. Wah, bojomu cemburu aja. Kok ora cemburu aku iso. Mas, marai dalam penanaman dalam keluargamu iki kurang paham bojomu iki. Piye? Aku lek jambung bojone jambung ngene ya. Nggih, nggih. Aku malah mulai ya karo bojoku mesti kayak wong 500. Rupamu yo cindil Loh. kok iso. Ora lho tenan lho Mas Sun. Kok iso Loh. ngono? Kula iki tau nggih pas wayangan ngeten nggih, jambung wong itu sindhen. Cuk ngeten lho. Kula mulai. Ki mbok sangoni ora sing ngambung awakmu. Ora nduk aku. Kowe iki wong lanang apa? Keh, ya, kei 500. Yo mesakne bojomu karo sindene sing ngambung tuwek kok. Kula niku terus neh, jambung neh. Ngono iki bojoku ya meling neh. Heh, kei 1 juta ke, mesakne ke. Masalah puluh Sak 1 juta, Bos. Hmm. Lho, kok mbok wae iya lho. Lah aku ndek iki diambung lek to 1,5 juta kok, Mas. Berarti bojomu ki ya disosori wong-wong kuwi. Lho, berarti mbok larang bojoku di Pak ya. Kowe iki ora sadar kok Ini, iso. Bang, tanya ini, Bang. Nembang, Iya, mosok pe matun. nembang apa? Diaturke gerajakan. Nggih. Iso kowe. Iki ning pundutan. Duwet iso kuwi kok. Nggih, Surabaya duet. mau. Nggih, nggih, nggih. Tadi tak urutke. Ya. Ngajeni pundutane Nggih, nggih. saka Surabaya, kembang gerajakan ana Sri Huning ya ana. Iki Gerajakan, saka Lampung iki pundut Sri Huning. gerajakan, gerajakan, Jajal-jajal karo bawa jale. Hmm. gerajakan. Saged. Jajakan. Oke, siap. Oke. Ya. Karo jenglengen, Bu. Nggih. Bu. Ya. Ngono. Kembang mayut, kembang mayut. Monggo, ya. Kerejakan jajalan cek. Lah kene iki cocok. Jajal. Ijuan ijuan. Ijoan ijo. Ijuan itu Ijuan, atang atang. Pada iringan. Oh, iya. Sinden ki latah, aku susah nek pas karo garwane lek pengen iki lho. Nah, iya. Lanjut bolak-balik terus. Yo. Radat. Oh, alah Ah, ya. alah, ah. Gerajakan Banyuwangi. Oh, sindene gendeng iki. Lah wong ora ndang iset to iso. Aku ya apa itu? Ah ya ampun, ya ampun. Yo yo yo. Tangake ya. Ayo cepet sak pinten? Bocahe aja sembrono ya. Kembiang. Ho, he, he. Kowe aja ganggu nduk peh. Iki nyambut gawe lho iki. Eh rada maju, Mbak. Rada maju. Lah monggo. Lah monggo. Iya. Kita langsung mampir. Eh nyambut gawe aja guyon. Ayo, nek kok omah arep nyapa sih? Lon no. Kalau sapa kowe? Karo sapa? Lon anake Karo anake. sapa? Anake yogane. Yogane yogane Romo. Yogane. Ngono karo yogane. Iya karo yogane, karo yogane. Bojomu Ah, Membiang. Ya, sip. Yap sip. Tolong semuanya diam, tolong semuanya diam coba. Pak aja melu-melu. Oh, iki engko nek salah sithik bleset iki. Ayo coba. Mamyas Mayon. Ya, Paling. iki tak jenggleng iki lho kok mlayu ki ngopo? Senggake ngene iki Banyuwangi. Malah minggat. Eh, kembiang mlayu blambiangan lho. Paman. Suarane. Aman, aman, aman. Agak ndek ndak krungu apa-apa. Gandeng belian yangan. Krungu. Sik krungu lho, Tuk. Golekno ben gak krungu piye carane piye. Sik krungu ngono kok iso. Kene kene kene. Kowe iki jan marang krunguan-krunguan. Eh, golekne kono. Ben gak krungu piye ngono. Oh iya. Eh, Duk, Duk, kene Duk. Saya krungu ora iku. Ya. Nyerang Nyai. Ben ra krungu. Iya iya. Enggak iso. Ndase mau kayak iku. Lah apa mbok helmi iki lho. Ben ra krungu. Iki wis tertib dalam Ora nek polisi ane harus nek tilangan. lintas. Delok wayang polisi. Noswan Toro. Aduh, aku jeneng ngono kaget. Sinden ki ketoke pindahan kok semampir kok. Ah, wis. Lah masa ngene kok. Ah. Kurang diapa. Lah mak jelek ngono ae. Jelek ki lan jengleng Paling Mas. pikiranku iki teko. Gleng. Oh lah nek madreng iki pikirane kok kono-kono. Wis iki ra guna kacung ra sumpet iki yo ngene. Lah lah. Dan masakne. Lah malah mbok oleh si Teto Karno. Enak lho Tirto Karnone cah iki. Ya. Ya. Nyarang dia. Susu yo malah. Oh gila toh ini. Mari. Jangan gitu, Beb. Mas, nek ngendang aja jarak. Iki ora kok swara, kok tabuhan yo latah. Kowe anggere kenongi kok muni tung. Kono yo melu tung. Tak percaya jele tabun tung ngono jajal. Ora yo wis. Berarti aman. Nek kenong ora nyambung, kenong ora nyambung. But ketemu but ketemu. Tung lho. Tung ngono lho. S monggo sing ngersakne. Estu. Nyambung ngono. Ayo. Mas. Lah Mas. Ya. Nusuan. Nah. Sampeyan ki lho. Wah, bocah iki jan iso suwi megelne kok. Kowe kok tak kon nggawa kami tuwa lho kok. Pak, monggo. Hei! Malah mbok tawake mangsane. Nuswan. Ora. Ya wis kuwi mau. Iso. Malah jagongan tak biasa nang. Ra. Gendeng. Iso genting iki lho. Gendeng Banyuwangi ngono. Banyu wangi. Blambiangan wayahe. Rambai. Belyam yangan. Lelo lalo. Lah iya. Aso. Ah, tekan ngendi to? Aja takon susah. Yo. Tanah. Tanah. Lah iya. Panas udan. Tanah endah. Bocah iki dilodok ketok enak. Aku iso sih gemes Lah iki rencana tak keropok. Masane ndas wedhus ya. Eh, mbok keropok lah kuwi kok nek Kumel ya. Gumelyare Taman taman Sari Tasi, yo, yo. Nusantara. Kelambangan gumelyare Taman Sari Nusantara. Di Belambangan, Gumelare Taman Sari Nusantara. Langsung dadekke matur suwun. Nggih, nggih. Dan pokoke Mbak Wis diaturke gerajakan ya, Le. leres. Pokoke Mbak Susi niku mboten Gerajakan Banyuwangi. Ki ana pamundhut meneh. Derek, Bos. Iki tembang kangen. Nah niki. Iki Mas Gendul. Sinten, Bos? Sinten, Bos? Oh niki Vicky. Iki Niki. Progowati. Nggih. Oh, kok ngedot bareng ya, Kok kayak anakku ngedot. Anakmu piye? Mosok anakmu ayu? Wah, anak kula nggih ayu, Bos. Ya ngene iki. Alhamdulillah, anak kula sing wedok ya ayu, sing lanang ya ganteng, wong tanggoku ganteng-ganteng Bapak. Dadi Kok malah sing diomongke tanggane sampean iki pripun? ketularan, Oh, lah, sawabe. iki. Ya, alhamdulillah. Kene kene. Bocah kok. Lah nek Jo, asli. tontonan kemampuane iki apa, Le? Niki kula tingali nun sewu ketoke awake dhuwur, cilik dhuwur ngeten iki kemampuane, keahliane mesti nyolong pelem niku. Kok Ya renang ngono lah apik to, renang, berenang. Kok nyolong pelem Lah dhuwur ya tadi kan penting ngeten ben. Bocah iki disawang saka titikane iki lho awak. Nggih, nggih. Saranduning awak menika wonten wulunipun kebak, Mas. Oh, Wong wedok ini wulune ta bocah. Wong wedok iki nek nggon lengen tangane kebak ngene iki, iki wong ora nglintuh. Sregep tandang gawe, tur ora gegem tangan. Kok teko semono ya, Lho Le? nggih, Pak. Nek wonten bocah wedok ngeten iki, idepe jengkeng. Iya. Iki apik, titikane bocah wedok sing ora gelem nyawang kiwa lan tengen, nyawang keluargane dhewe amprih apike kepiye. Ngono ya ilmune ya. Nggih, kok enek wong wedok budheke dawa. Niki ya apik titikane. Iya. Niku iso diomongke bocah sing gemi setiti bekti karo Kyai Kakung. Iya. Dirungokke apa sing dadi pangandikane. Dadi wulu ki nemtokke ya, Le. Saestu ngoten. Lah, alise tempuk kuwi ya apik. Iki tembok iki. Alis wedok niku nek tempuk niku iso diarani wong wedok sing seneng sedulur nyemulur. Mergo menyambung silaturahmi ora ana pedote. Bojo kuwi kene ulu tok. Aku kok ora tau ro. Kok sik ulu tok piye to kek? Tragedine piye kuwi? Tragedine kan Kok karep iso yo ulu tok kuwi lho. sama lah ngomong to, bocah itu lek alise kandel, hidupe kandel, godheke kandel. Ya nyedulur. Sedulur to. Akhirnya aku iki terobsesi karo kata-katamu, terus dek iki tak tukoni obat penumbuh rambut. Tak tukoni obat penumbuh rambut, lah kok ditetesi ngene lah kok turu. Banyune ndledek kok ndi. Bareng tangi ya cuk rambut tok sing. Lho lho lho. Malah koyo kucing anggora. Wah iki yo ngawur kok. Diaturne ya, Lek. Monggo, ya, Lek. Tembange tembang kangen. Tembang kangen. Coba. Tembang kangen. Jajal ki, jajal Ayo ki. napa? Jajal mboten, Bos? Hah? Langsung napa? Langsung ora masalah. Nggih, nggih. Pancen ya paranggone. Wayah wengi. Udan grimis ora wis-wis. Jajal. Apa? Saya kira latah. Kula mboten latah kok, Mas. Oh. Sikilmu Kon jebol. gaya-gayane apik. Iki awake. Apa kae gaya pragawati ki apa? Oh, fashion show. Oh piye piye? Fashion show. Sakit to, Nduk? Nah, Dulu juara fashion show ya? Juara dan biyen. Iya. Coba sampean dari sana coba. Coba sedikit cuplikan mawon cobi-cobi fashion show. Mas, keyboard. No. Ora anu. Lah ya iki nan tapi besar. Aku suka, aku suka, aku suka. Sip. Jalaluddin Sip. MC Beken, Jalaluddin MC Pajen Sip. Ayo, ayo, ayo. Asik, asik. Hop, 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 hop. Loh, loh. Iki gak menarik, Anu, Anu iki nun sewu. Boleh kamu menjadi pragawati fashion show, tapi gerakanmu itu tidak mempunyai daya tarik. Piye piye piye? Daya ngene. Sing enek daya tarik piye? Jenengan contoni. Ngene iki wong ngene iki wong lanang delok ngene iki wong lanang delok mlaku mung ngene. Mek ngono. Biasa, biasa. Ngono ae. Nggih, pripun? Yo. Pam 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 pam. Aku suka, aku suka, aku suka, aku suka, suka, aku suka dia. Jalaluddin MC Beken, Jalaluddin MC Beken. Aku suka, suka, suka. Jalaluddin sudah suka. Dadi wong lanang ki nek daya tarik. Oh, dadi enek blenge ya. Betul, Mas. Oh, Nggih, iya, nggih, iya. nggih. Berarti enek mak bleng, Terus, bleng. Mas. Nggih. Pem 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 dua Kapat. Kebablasan toh. Nah, kebablasan. Nah, nah, nah. Panas. Tak omongi to iki. Malah genduk-genduk. Ndak golekno obat to. Wis iki. Iki apa? Ndasmu. Ndak golekno obat. Mosok malah Ngene iki aja diobati eman-eman. lho. Piye to iki ndak obate iki lho. Eman-eman. Karepe mbok wek mesti. Kene wis wek kok iso. Ndak golekne iku lho kok iso. Wah. Nah, cepet. Kelas, nah. Yo, nah, nah. Yo. Lah bar mbok lewek nek kene. Lah bawa aku mbok kok kene. Aku mbok kok kene. Saiki wis tak wae kok kene. Aku ini ki ra iso nyanyi Jalaluddin. Malah niki, Mas. Aja sik, sik tak omongi. Bos iki, Bos. Karo sapa sendiri iki. Ngenang iki lho. Lah iki apa? Pak Dene iki lho lek krolok. Iki yo ngawur kok yo. Yo jajal iki pembakangan. Aja mbok terone, Nduk. Ngawur ae. Oh, iso manut manut kok iso. Anu kena instrumen. Kena instrumen. Laki to? Pun sudah. Laki. Nah. Boten sampun panjenengan. Nah modele. Terus kena asam urat barang ngono. Barang wis sehat kemeliti nih tamu. Nah. Ayo. Lagune Dik, sing enak Dik. Ya bengi. Ya. Jalaluddin. Sip. Sing meling sip. Saya greget ya. Iki lho tau blandar klothok. Wedok kok blandar klothok. Sing tombok mek sampean tok lho. Iki tau lho ning mainan blandar klothok papayangan biyen tak takoni. Yo Nduk yo. Nggih, kan jenengan nemu kula teng mriku to mau. Kita blandar klothok. Layakno bathoke. Lho ngono yo. Bathoke digowo ta? Ayo. Wah, vokal apa musik sih? Bos. Angkrik. Kuwi yo ben nembang gak ngomong. Sing ngomong yo dheke lho aku. Aku wis meneng. Kok kene iki wis meneng lho kono buka banter utuk yo dheke. Oh, gelem tak utuk dhewe. Ngomong-ngomong kok aku ngomongi. Meneng kok. Kayak mbok keseneni aku sing mesake lho kowe ngawur. Sias mboten malah mboten kula lenggah lho. Watuk. Ben dimesakne. Aku watuk iki nyelani kaya nggih, nggih Mas. Yuk. Wayah wengi. Oh, wis indene Masun lho. Aja ngisin-ngisini. Pripun? Vokal pertama itu harus tegas. Wayah, aja ayah. Nggih. Sindene Masun kudu sing anu karakter ngisin-ngisini. Vokalnya harus kuat ngarepe banter. Nah, ngono. Wayah wengi ngono. Yo. Sepote nganggo Sri Huning. Sing jumeneng genduk Ika Kusuma. Sri Huning dindangduke kur. Tintingane slendru. Yo. Sri Huning bos Ika Kusuma. Lakon tresno saya pati. Marang raten kirat moyo. Rasa jangan pati. Sarane jagat cerita. Kami tresno kadange pribadi. Pengono panggung nduk. Alhamdulillah. Marem to. Nih. Diaturke tembange ya kuwi pasangan mau ana pundutan apa iki? Lintang Asmara. Oh, akeh. Ya ngono. Oke, oke. Kluthuk sapa ora? Oh, ya Mas Kluthuk mawon. Kowe gampang donga ta, Duk. Mas. Pun Mas Kluthuk mawon. Ya. Saged mriku siang wilat. Nggih. Siang. Nggih. Iya, iya. Siang. Iya, ya kuwi lho. Iso aku mek siang kok. Ya siang malam no gawe kok iso. Tapi Mas Yudi, Mas Yudi. Ya, engko bacutke gara-gara sembah nuwun. Ya. Panggih wonten sesen kalih, Mas. Ya, ya. Mongko.